ah. Rasane gede dene omah. Ayo. Yo. Ini sudah juga. Kowe kare nampak ngene iki nang ngene. Ayo ora. Aku di kene lho. Ayo ora. Aku di kene. Berentoi, orang jimat di Jakarta bermorkem. Gina, terus gina tidur ini loh. Saya boleh buat. Peperangan durung ana sing jajal kulite. Wes mundur saka palagan. Tak sengaja. Iya, tak sengaja. Ele, utuhku adu arep kapan kowe. Ngono. Ya, keparatmu kurang to. Ora aja. Ora gone. Kowe sudah butano. Kaya ngono. Iya. Tanti ngono caraku. Saut. Aduh lo. Jempol. Kowe malah lo. Sak anake. Yo. Aku lho. Hei. Iki piye iki? Ngono. Goblok kan. Hei! Kowe malah ulo iki lho kowe. Aja metu. Sapa? Kowe malah ulo ning jero kowe muni kok. Aku goleki mik digowo panitia. Ora dibalekno mike. Tenanan to ora. Kok. Ora. Aku ora nggawa. Gak. Salah.
Kok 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 kok. Ngawur. Tiga sapa? Ngerti sapa? Kok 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 kok. Kowe ora karo. Iku segini lah. Kok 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 kok. Lah, ojo. Tiga sapa? Apa? Ora. Parane. Kok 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 kok. Piye maksudmu? Ojo ngaco ngono. Ngaco kok. Ojo ngaco kok. Lah golek mik ana. Iki ana bagiane dhewe-dhewe. Tukang protok. Malah nyekel kok. Cocok. Duit digawa. Malah iki. Gak apa-apa. Kok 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 kok. Neguri. Iya lali. Ya. Kowe malah ulo loro. Aku koyo malah. Malah apa? Piye? Ya ampun. Bisa kita sepiye canggung kira? Aku nak malah aja takok ya. Kan to? Ora entuk. Ora omong. Malah karepku ah. Ya omong tuh aku ngene kena irung kuwi. Ngono. Goblok apa? Kok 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 kok. Aku kok bakal malah. Kok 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 kok. Malah. Apa? Malah apa aku yo? Wis ido ta ora? Aku ora mlebu yo. Ketemang tak dengar kok malah iki sida ta ora. Lah iya, kowe mlebu saya aku tak mlebu, kowe lagi metu. Kowe ning ngisor mulai gelem ngomong. Aku ora mlebu kowe metu yo. Aku malah sido macan. Malah macan. Wow. Kok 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 kok.
babi, malah babi bener ndase babi. Master ini bos. Ning guri yo ono pakaiane. Wes, Kelamu dobrak ngene iki. dobrakan piye? Emang to kok iki. Kok guri aku kabur. Atas nomor madrasah itu. Ora apa. Iya. Wong wedok kok lagu niki ora ngene lho, Mas. Mengisor ngene lho. Ora sak dhuwure betul. Aduh, Muat naik. Musuhmu ku iki ora aku. Betul, aku malah iki. Kowe mirip. Kacar iki lho. Ayo. Yo. Aku malah. Aku tidak ciku. Don, aku mati. Urung. Ana rong muri, Cek. Eh, Don. Berkata. Aku mati. Jadi kita kebunton, Cak. Aduh. Yen panjenengan satrio, ayo ketuan Joko. Wis sing golek Kyai Margapati. Yen kok Kyai Margapati ora kok pasrahke marang aku. Weh, sak patio balamu bakal mati saka tangan. Kyai Margapati bakal taulung eling tangan. Lare ono siji pitukono. Opo? Yen aku kelakon jengkelan dadi batang ning papan kene, taulung iki. Joget to ning papan kene bakal kendangi. Peperangan yen mung ngandelke atos sing baleng, kandeling kulit ora bakal ono kerampungan. Sing mbok karepake. Sawangan iki bakal kawujudan obat. Sebelah kowe sing ngadeg aku bakal dadi tadah kala mangsaku Langsung. Yen kok kedak kontrol dedep-dedepmu gede, muga dhuwur, ora beda lawan Sumbar. Rungane bisa melangkai bangkai Sumbar wis langit paring pasang. Ojo Sumbar
Indonesia ayo adep anakku aku dadi nada karo mangsaku Orang sama oh pancat ayo nak dadan aduh hati aku Orang terima lo. Perkara ilange. Sing ngoya. Kae sing ngoya, musuhe sing ngoya, isih ngoya. Awak dhewe kare rong pinter yo. Liyane iki goreng ndi? Musuhe ndi, musuhe ndi? Tak jotosane, Awak dhewe kare telung pinter. Lah mbiyen ngono daya telung pinter. Kare si cok. Sapa? Sodron. Sodron kene. Ora ana ketok wujud. Aku aman. Adalah malah kok graji. Kowe ku prajurit. Apa go graji? Iki pusaka. Buku la opo? Lho, mosok kowe nyeras-nyeras karo mek rencek. Ora ro memang. Apa? Aku dicegat musuh. Yo. Terus jangan lah, graji. Yes. Mati. Pedhot badan buang kok. Mati, Pak. Musuhe mati. Iya. Wah, cilaka, Pak. Piye seneng ah. Seneng piye? Ngene iki malah dadi perkara nek musuhe mati. Nek nganti musuhe kok mati, matine kok dadi weden, awak dhewe ra tau. Wedi. Ah, cacingan kok. Awak dhewe kabeh. Aku yen perkara musuh kira bakal yo. Opo wedi? Nek perkara weden aku angkat tangan. Lah, aku ana wedi. Mikir. Aku nuwun mikir. Nggih. Aku tak bacot. Lah, tidak bener. Mikir apa? Tenang yo. Aku ora wedi. Ora gomongan aku. Aku ora wedi. Balik orang. Jare kane bacot aku kon balik. Ada presiden. Balik bocone. Omonganmu ngopo? Apa? Jari kok
piye? Anggen kawula ngabiyantara kalis ing Sarkara. Namung sungkem kula kinarya Kamas Prabu. Ingsun tampa bali pangestuning Sun Siratampa. Dahat ing pamundi mugi dadosaken jejimat ingkang rayi. Wiswana niki panjenengan ingsun ora ngembat pradopaning negara. Nanging ingsun bakal ngrembug bab pasupenaning ingsun. Ingsun wis ana telung wengi nyipi saka ruwangisanku Kyai ana rawuhe ibu Ken Dedet
ngagem busana sarwa putih rikmane ruwe-ruwe rumangsanipun kakang bakal dikanthi ibu mapan oning panggonan papan kang indah lan peni ngancik romungi saka rumangsaku ana rawuhe Rama aku tunggul wedok niat sedane Rama nganti marang kakang lenggah jajar marang Rama aku tunggul samtuk ngancik telung wengi rumangsaku Rama tunggul amtung sarimbit marang ibu kedis nanti marang aku mapan ana ing negara kang gedhe lan mapan ing kraton kang gedhe kraton gedhe ning Kluwiwi negara Singosari iki sing dadi kodenge penggalipun kakang Yayi Maitomo Kang Mas Prabu Ansopati sampun kesangeten anggenipun gagas perkawis pasukenan jalaran pasukenan menika namung kembangipun tiyang ingkang katemben kemawon sare sakala mangsa pancen pangiben menika saged tumbus jroning alaming bebrayan nanging menawi to Kang Mas Prabu menika sanget anggenipun menggalih tartamtu badhe kodeng penggalipun ing mangke saged ngempet kalih tentreming praja Kang Mas Prabu pancen bener aturmu ya muga-muga pangipinipun kakang ora bakal tumus lan ana kedadian sing ora nyenengake ana ing negara Singosari ugi kemawon menapa ingkang dados pangimpenipun Kang Mas Prabu boten Swan sapa becik suwane Yayi Toyo ana ngersanipun kakang pangestu panjenengan dalem sowan kula kalis ing sambe kula boten katalompen sungkem kula katur kinarya bekti iya ingsun tampa bali pangestu ingsun kebat anggen kula nampi saged nambahi teguh kayuhanan kula dadi tandha pitakunipun kakang suwane Yayi Toyo ing pendopo Singosari mongko pun kakang ora ngersake suwane Yayi Toyo dene Yayi Toyo suwan ing pendopo Singosari ana kadung diduka ing kathah Kang Mas Prabu dene mboten tinimbalan ngersa dalem ingkang kadang kumawantun sowan wonten pendhapi kraton Singosari jalaran kula kangen dhateng panjenengan Kang Mas Prabu suwane Yayi Toyo dapur kangen marang pun kakang jur kangen Yayi Toyo ngenani bab apa duh Kang Mas kangen kula namung kula kepengin gegojekan kalian panjenengan dalam Kang Mas Prabu Anusapati. Terus gojek sing keputi. Adu sawung Kang Mas. Gojek adu jago. Benci. Kelingan lakon sing wis kawula. Panjenipun kados ngaten. Yen pancen Yayi Toyo panyuwune kaya ngono. Pun kakang bakal mujudi. Apa sing dadi panyuwune Yayi Toyo? Kelingan nalika semono Yayi Toyo sok kulino adu jago marang kakang. Nelaken dening panuwun ingkang tanpa pindhan dene menapa ingkang dados pikajengan kula panjenengan dalem wujuti Kang Mas. Jur papane ana ngendi Yayi? Papanipun
wonten papan adon-adon ingkang sampun kasmaktakaken Kangmas. Yen pancen kaya ngono sliramu, enggal cepak-cepak sawung aja nganti randhat yo Yayi. Ngaten nggih, sendika dawuh pareng lumengser. Iya. Yayi wae suwata. Katane mangkak pengiran to. Iki kok menawa kelingan lakon sing sawu. Ada ane marang ingsun soal jago tembung gojek Yayi. Nuwun sewu Mas. Yayi, Kepareng ingkang rayi pun mah iso ngateleng punjuk atur sedaya. Panyuwunipun Yayi Tohjaya menika nganeh sanget. kok kaya ngono? Nggih kemawon. Jam napa? Yayi Tohjaya menika boten nate gadah karmenan aben sawu. Nanging sareng sowan wonten nesa panjenengan dalem Kangmas Prabu Anusapati nyuwun menawi kepengin nabenajeng kalian Kangmas Prabu Anusapati mung kepengin aben sawung nuwun sewu nggih menawi topanyunipun Yayi Tohjaya menika limprah kula boten ateges gadah panggebo awon dumateng Yayi Tohjaya babar pisan boten nanging sinten ngerti menawi topanyunipun Yayi Tohjaya menika wonten kahanan ingkang boten ngremenaken ingkang badhe tuwanduk kalian Kangmas Prabu Anusapati. Jalan menapa? Ora biasane kok juriki njaluk kudu adu jago. Lah niki menika kula cubiya sanget kalian Yayi Tohjaya Kangmas Prabu. Kalamun pun Kakang nampe apa kersane Yayi Tohjaya, dianggep pun Kakang ora bisa gawe jenenge Yayi Tohjaya. Ngaten kisah upamiya Kangmas Prabu Anusapati kepengin damel remen atinipun Yayi Tohjaya. Rak boten kedah aben sawung to Kangmas. Menapa ingkang dipun suwun wujud bondo donya pengagem ingkang endah edilan peni menika rak sagedipun paringi nanging cukup kalih pangimpenipun Kangmas Prabu Anusapati. Raos lan batin kula menika melang-melang sanget Kangmas. Yayi, Paring dawuh. wal saka pangipet. Nanging panjenenganing sun jejering Narendra Agung oning negara Singgasana bakal mujuti apa panyuwune Yayi Tohjaya adu jago. Menawi kersanipun Kangmas Prabu kados ngaten namung kula titip ling kemawon kedah kebak ing pangati-ati lan kaprayenan Kangmas. Iya. Aja nganti katalumpet. Sawung cepake, aja nganti ngisin-ngisini marang Yayi Tohjaya. Sentik Tidak. sinuwun. Yayi maiso matel, derek pun Kakang Yayi. Aneh panyune Yayi Tohjaya. Mongko saknetiku Yayi Tohjaya wiran dikarmenan adu jago. Ning jogene wektu dina iki kepengin adu jago mungsuh lawan Kangmas Prabu Anusapati. Yo. Ojo nganti yen mengkone Kangmas Prabu leno ing kaprayenan aku bakal tidak lembar ojo kenekawat anggone bakal padha adu jago. Saluku
enggal dipurwakan Jago Tarung Dansaran rampung iki ojo nganti dianakake atuh kuman. Iya, sing kodhawo. Baleni nek. Bang yo. Yo. Tarung. Pitinge cicak. Sini. Wis ojo mlayu wae. Wis. Alah, oh, pisan Mas. Ayo, Bang. Iki mau wis mbok pakani opo? Mriko sambung. Ayo dimasuke. Sabanon maneh. Rica. Ayo meneh. Pripun? Opo cukup mandeg semene ya itu? Kang Mas Anusapati, Yai Tojoyo. sakmenika Dede Sawung ingkang tarung ning boto padha boto sing tarung Kang Mas. Piye Anusapati? Kalau dadi Yai Tojoyo nantang marang Prabu Anusapati tanding ing papan. Kang Mas, pancen iki tak nggo jalanan. Mergo apa? Mergo rumangsa tatu atiku. Patine wong tuaku sing ukir jiwa ragaku iki saka tangane Anusapati. Dadi Yai Tojoyo mungkin bab perkaran sedane Sudarmamu Prabu Kenaro. Di Tojoyo upama Prabu Kenaro tak pateni iki kowe aja nguputke marang Durga. Mergo Sudarmaku aku tunggal wae mati. Iki dene dadi bapakmu Kenaro. Anusapati, Apa? yen mono ora bedane Tojoyo. Ini patine wong paling Tojoyo saka tangane Anusapati. Anusapati ku mati saka tangane Tojoyo. Tojoyo. Kowe tak ibaratake wong tiba. Ora dok sapa. Bapakmu yo Sudarmamu. Iki bangkrut. Pas kalamun duwe turun kaya kowe. Yen kowe arep mateni Prabu Anusapati. Apa sing kok piandele? Coba sawangan opo
pancen kuwe menungso kang jinangkung kawan dewa nanging Anusapati saiki ndak ibaratake macan sing wis ompong jalanan wis ora kedunungan kemargapan. Ayo Tangiyo Anusapati. Ayo Tangiyo Anusapati. Berarti kita jodoh. Kenging menapa ibu kenumang buka wados wonten ing Singasari nggih wados kula lan Yayi Kajaya. Anusapati, bareng ana kedadian kowe tatu arang kranjang saka pusaka Margapati, kowe ngemes-ngemes jaluk pangapura nang pengarepane pun ibu. Amargi kula rumaos lepat. Coba eling iki. Nalika kowe nyedani kawan garwaku Kang Mas Prabu Kenarong, apa kowe krewes penggalih pun ibu? Sepira gembal ing atine pun ibu kirang garwa sing banget tak tresnani. Ora Anusapati. Apa? Sepisan malih. Anusapati rumaos lepat nyuwun pangapunten ibu kenumang. Anusapati, tantu ning atiku ora kena ditebus nganggo apa wae. Nganti pamigit-giting atiku. Aku sumpah ana ngarepe kunarepane garwaku Kang Mas Prabu Kenaro. Besok patine pawungan sing mateni marang garwaku kudu ana pengerampanku. Lah, saiki wis kelakon. Wis cetha sedelok maneh kowe sumusul kelawan garwaku Kang Mas Prabu Kenaro. Mula rungokke tembungku sing pungkasan Anusapati. Pripun ibu? Nganti kuku teng jagat, aku asudi menehi pangapura kanggo kowe. Niki Rangga Uning Dara, putrane Dalem Sang Prabu Anusapati. ampun Dara. Tojoyo Paling jauh. unang Jabang iki titising Kang Mas Prabu Anusapati. Raden iki Dene Kang Mas Prabu Anusapati saiki wis temekaning pati. Komplanging gambar prabon ana ing Singasari. Aku teng bakal anglunggi. Mula walutru minangka dadi pascen. Gonku jumeneng ratu ing Singasari. Arsa jejuluk Prabu Tojaya. Prabu Tojaya. Walutru hari dawuh nang Jabang iki tak pamaki. Tunggak Jatiluh kemadu. Besok lamun dewasa yen isih urip bakal ngudi tuwuh marang patine wong tuane. Kula kang sewu. Aku njaluk sirnake bayi iki. Sandika dawuh. Anusapati. Anusapati. Kang Mas Prabu Anusapati. Ngebang nulis jipan kuwi mas seorang tak inggih kula yen ngono yen rasa cubrian lawan Yayi Kajaya yen kok dhewe iki kuwi karep kang ala sedya kang ala saiki dadi kasunapan emane aku ora bisa nyelametake Kang Mas Prabu Anusapati
kula kuwi kabeh menapa dadi paksa. Ana sak cedhake kunarpaning Kang Mas Prabu Anusapati. Mah iso ngatur sumpah. Mah iso ngatur ora bakal bali ana sing asal. Ento mah iso ngatur tulung bisa nggogroke sirap kedaton singasal. Bukti narpaning Kang Mas Prabu. Nganti kowe wis wonengahe. Kowe pansa muja marang hardane nepsu. Orang jabang bayi kang ora ngerti dosa perkara bakal mbok sikara. Apa iki? Mencorong sak cakraning panggilingan. Ora luput putrane ingkang sinuwun Prabu Anusapati ragawune rahayune ragawune antuk marang pitulungan. Mun ora ndak slametake Cilaka. Ya. Yen panjen kaya ngono, ragawune bakal tak gulonah. Tak dewasake Gunung Bromo. Dewasane ragawune besok bakal tak gawe jago ing Singasari. Ya.